Wandowo. Monggo ingkang sepindah kula panjenengan ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit dinten menika kita makempal wonten ing dalem kayonan sak perlu mengerti ulang tahun organisasi wanita ingkang dipunyoso dene ingkang sinun Kanjeng Sujunan Pakubono kaping sedasa rikala tanggal gangsal Juni 1930. Nah, dinten menika kaleres sampun 8 dasa